alayka ya nabi salam alayka ya rasul salam alayka ya habib salam alayka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wala hawla wala quwwata illa billah amma ba'd. Para masyayikh, para kiai, para punyai ingkang minulyo, mugi-mugi kaparingan sehat, wilujeng, panjang umur. Tapi kalau nyuwun HP ini dideleh, nek menyeti HP ras itu ngaji. Nggih. Sedaya pengurus NU, pengurus takmir, para kanca-kanca pengasuh, asatid, guru-guru dinia, mugi-mugi anggenipun jihad lan dakwah dipun barengi taufik, ridho lan hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Sederek kula saking aparat pejabat saking TNI, Pak Camat, Polri, Pak Lurah, lan lintu-lintune, mugi-mugi anggen panjenengan khidmah dateng rakyat lan negari mboten kalah ganjarane kalian para kiai sing mulang agami. Podo-podo diridhoi pangeran, podo-podo mlebu swarga. Amin Allahumma amin. Para jamaah sedaya kakung mewah putri rahmakumullah, nyuwun ridhone ikhlase penggalih panjenengan sedaya niki wau kawula peresmian huntara dateng Lumajang Senduro. Dari titik niku ngantos kota Lumajang sekitar 1 jam 10 menit. Dari kota Lumajang ngantos pintu tol Leces sekitar 1 jam. Alhamdulillah jam 7.05 menit sampun masuk tol Leces. Alhamdulillah jam 12 kirang bolu sampun dugi mriki. Disurung kali pangeran. Perkiraan awal niku dugi meh jam 11. Supire rodok ngamuk dilakokne satu swidak. Alhamdulillah saged sowan panjenengan, mugi-mugi manfaat barokah. Kula langsung mawon para rawuh sing kita ajeng-ajeng niku sedo saged husnul khotimah, ngeten to? Lamun gadhahana dosa pisan pokok husnul khotimah selamat. Lamun tombian tau togelan pokoke husnul khotimah selamat lan ngoten ta? Nggih. Napa husnul khotimah niku sedo kanthi ngasto iman lan Islam. Sedo kanthi tauhid, sedo tetep la ilaha illallah. Menika kawestanan husnul khotimah. Ampun ngantos para rawuh kat biyen Islam tuwek dadak melebu Kristen ojo. Kat biyen Islam arep mati dadak murtad ojo. Apapun resikonya, apapun tantangannya, kelangan nyawa dah, pokok tetep la ilaha illallah selamat. Kanjeng Nabi dawuh hadis riwayat Imam Muslim,
mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah takholal jannah. Sinten tiyang ingkang sampai akhir hayatnya tetap pada pangucap keyakinan pendirian prinsip la ilaha illallah mesti mlebu swarga. Dijaga nggih imane nggih. Nggih. Ampun ngantos sembrono. Ngegekne omah kangge anak. Dipadosaken lingkungan sing cedhek masjid. Syukur teng mriku TPG nggih cedhek. Teng mriku cedhek omahe kiai, lek putra-putra pengin rutinan nggih cedhek. Senajan dari sisi ekonomi mungkin kurang strategis. Untuk dagang mungkin kirang strategis. Tapi sekiranya lingkungan itu dados sababiyae anak putu panjenengan selamat, selamat dunia akhirat. Lingkungan seperti itu lebih kita pilih daripada top kados teng Citraland, kados teng Araya, tapi mbendino krungu kelentenge gereja. Mbendino krungu kirik jenggong-jenggong ratau krungu azan. Langge to. Lale anak putumu urip di lingkungan itu 20 tahun ratau krungu azan. Brayo ilang imane. Suwe-suwe ilang kalimat thayyibah. Suwe-suwe ilang kalimat la ilaha illallah. Monggo dijogo imane senajan sugih. Nggih. Nggih. Piye iki, Mang? Monggo dijogo imane senajan senajan sugih napa senajan melarat? Ya senajan sugih. Madosaken jodho para rawuh. Nyuwun sewu. Sekirane calon mantu niku pinter ngaji, sregep salat, akhlake sae ahlu sunnah wal jamaah, karaktere sae amanah, jujur, tanggung jawab. Nggih pun niku pun ora usah tolah toleh. Wong koyok ngono kuwi, besan koyok ngono kuwi sugih diterima, mboten melarat nggih diterima. Syukur ngoten niku lho ya. Sugih dipun tampi mboten melarat nggih. Napa salah? Kula rawani ngucap sugih diterima, melarat diterima. Lek kula ngucap ngono, kula ra mentolo lek warga NU ne terus melarat tenan ngoten. Karep kula niku ya saleh senajan sugih ngoten, Bu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Gusti Allah dawuh wa may yartadid minkum an dini fayamut wa huwa kafir faulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sinten sing murtad medal saking agami Islam kok randang-dang balik maca syahadat malih akhire mati kafir, mati murtad, kajine ilang, sedekah ilang, posone ilang, salate ilang, sedaya muspro lek matine mati murtad, mati kafir. Wa ulaika ashabun nar, calone manggen mlebu neraka pirang dino kholidina fiha, kekal selama-lamanya. Sing kula waca niki Quran, lek jenengan mangkel berarti mangkel karo Quran, lek panjenengan ra percaya berarti ra percaya karo Quran, ra percaya Quran kafir. Nggih, kafir mboten, kafir ora percaya Quran. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dijogo nggih imane nggih. Kados pundi carane njogo iman?
kados pundi carane njogo is carane njogo is Islam. Siji dipun catet, ojo adoh-adoh teko kiai, ojo adoh-adoh teko ulama. Sakniki kathah aliran macam-macam lho. Aliran macam-macam itu ada yang masih sesuai dengan Quran Sunnah, ada juga yang sudah terlalu jauh keluar dari Quran Sunnah, ada yang sesat sambunan bororawu. Lah kita tiang awam sing ora apal dalil, nggih mboten ngertos aliran iki bener nopo salah, kan mboten ngertos. Aliran iki sesat nopo sesuai dengan Quran Sunnah, mboten ngret, mboten ngertos. Sing ngerti tenan yo kiai mondok lirboyo 20 tahun hatab hatam Bukhari Muslim ramek kurupisan bolak bolak balik hatam tafsir ramek kur tafsir siji iso 10 luweh para rawuh, belum kitab usul fikih, mustalah hadis dan yang lain-lain. Jadi sing ngaji bertahun-tahun, isuk ngaji, awan ngaji, ba'da dzuhur ngaji, ba'da isya ngaji, suwene tahun-tahunan kuwi ki kiai. Sing roh dalil tenan yo kiai. Sing roh sumbere ning kitab apa kuwi yo kiai. Sing roh aliran iki bener apa salah kuwi yo kiai. Nah kula panjenengan tiang awam sing boten sumerup dalil piyambak, ben ora kejrumus sing keliru, ben ora keblegong manut ki manut ki kiai. Ngoten nggih. Kula khawatir kados sing di warning, diwanti-wanti kalih Kanjeng Nabi. Besok akhir zaman akeh wong awam sing mestine krana bodhone kudu manut ulama, lha kuwi malah ngadoh saking ulama. Wong raruh hukum kok ngadoh teko ulama, raruh dalil kok ngadoh teko ulama, ra paham Quran kok ngadoh teko ulama, ra apal hadis kok ngadoh teko ulama. Gara-gara ngadoh teko ulama kuwi Pangeran maringi tigang coba, tigang musibah. Siji nyambut gaene ra barokah. Akeh ora? Akeh ora? Guru-guru ngaji bayarane piro? 200.000, nggih. Guru MI bayarane piro? 400.000. Akeh apa didik? Akeh apa didik? Didik. Tapi senajan bayarane didik, sukses anake iso kuliah. Najan bayarane titik ya duwe omah. Najan bayarane titik ya duwe sepeda motor. Najan bayarane titik anake tamat peloso lirboyo, hatam Bukhari Muslim dan yang lain-lain. Kuwi lho jenenge duit titik tapi barokah. Enten wonten sing nyambut gawe teng Hong Kong. Enten apa mboten? Nyambut gawe teng Korea, enten mboten? Bayarane akeh apa ora didik? Akeh apa ora didik? Akeh, tapi kadang anake nakal, anake ra salat, anake kenek narkoba, keluargane pegatan. Enek ora ngono kuwi? Akeh duwee tapi ora ba. Ora ba. Duwe akeh, gajine akeh, omahe gedhe, ra budal-budal kaji, enek ora? Guru MI malah iso umroh, enek ora? Kata senajan di umrohne moro tuwo, tapi lek nyatane budal. Nggih. Budal. Wong awam kok ngadoh teko kiai, uripe ra roh ndi halal ndi haram. Ora roh ndi bener ndi batil, ora roh ndi sing lurus mana yang tersesat. Wong adoh teko kiai diparingi tigang musibah, siji nyambut gaene ora
barokah. Nomor loro, diparingi pemimpin dolim. Kampung sregep sholat, kelurahan ras sholat. Enek pora kadang, enek pora kadang. Salai sopo. Rakyate mayoritas muslim. Yalah duwe pimpinan ora Islam. Enek pora kadang kabupaten ngono kuwi. Enek rakyate rata-rata ahlu sunnah wal jamaah. Duwe ketua DPR, duwe bupati Wahabi. Ono pora? Ono. Ono. Diwe pemimpin sing dolim sebab ramanut ki kiai adoh teko kiai sing paling bahaya musibah nomor telu. Napa musibah nomor telu? Yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Wong bodoh, wong awam ramanut kiai adoh teko kiai raruh hukum, raruh dalil, ramanut kiai. Akhirnya katut golongan sesat raruh tirose nabi mati ranggowo iman. KTP ini pancen Islam, zahire pancen Islam, tapi enggak tahu dia ternyata aliran yang diikuti sudah keluar dari Islam, sehingga statusnya mati kafir. Yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Mati ranggowo iman. Dil apa iki mong? Carane njogo iman iki lho piye? Lho kok lali? Manut kiai, aja adoh-adoh teko kiai dalam hal apapun. Termasuk duwe putu pengin maringi jeneng teng putu. Lek jenengan awam aja mok jenengne dhewe. Sowan kiai nyuwun asma sing sae, ngoten lho. Wonten lare Banser Riau gadah putra WA teng kula. Kula gadah putra jaler kiai. Panjenengan paringi asma ya. Kula paringi jeneng Muhammad Musa Al-Bansri. Lah bapake Banser anake tak jenengne Muhammad Musa Al-Bansri. Lek sae ta nate teng jurusan bahasa Arab Malang, kebetulan kula dosen ngabsen mahasiswa jenenge niku napa Imam Musyrikin. Lek karepen ya Arab sae. Sapa jenenge? Imam. Artine elek apa apik? Imam niki tokoh pentolan. Nah, dedengkote wong musyrik. Elek apa ora apik ngene. Ngono iki lho oleh-oleh bodho ra manut kiai senajan mung dalam hal jenengne anak dong. Jong ora. Enten male Bu, mahasiswi Brawijaya. Ayu. Kula niki mucal teng UIN, tapi kadang kula teng UB juga bimbing skripsi ngoten niku. Nguji skripsi teng Brawijaya. Putra kula 3 nggih teng Brawijaya mriku, kedokteran. Nah, ngabsen mahasiswi Bu. Ada ono sing jenenge Laila Majnuna. Apik po elek. Napa kok elek? Laila sing ora satus, ngene lho. Laila sing sampel. Ayu dadak jenenge sampel ngono kuwi lho oleh-olehe Ramanut kiai pun dalam hal apapun nderek kiai, ngoten nggih? Ben ora salah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kula disuwuni jeneng. Lahir apa, Mas? Rebo.
Rebui pangeran nyiptakaken nur. Nur niku hidayah ilmu. Akhire kula paringi jeneng wong wedok sing seneng maca ilmu. Apik po elek ngene. Maca niku basa arabe talayatlu tilawah. Isim fa'ilnya talin, lek wong wedok taliyah. Wong wadon kan seneng maca. Maca apa? Ilman ing ilmu. Kula jeneng ne ilma taliyah. Kan ya pantes ta? Sapa jeneng ne? Ilma taliyah. Ilman ing ilmu, talian bocah kuwi sregep maca, sregep si sinau. Lho ngono lho. Lek takon kiai jenenge ya rodok pantes, rodok ngetren, maknane nggih mboten awon nggih. Carane njogo iman aja adoh teko kiai. Nomor kalih para rawuh, wong kang soleh kum, wong kang soleh kum kumpulono tahlilan derek. Mbok menawi wonten kanca yang kebetulan mboten NU, enggak setuju tahlilan derek oh. Perkorone niki kanca niki. Golongane niki kumpulane ben padha islami. Manakipan derek. Jamaah khataman Quran derek, enten haul derek, majelis taklim derek. Wong kang soleh kumpulono. Wong niku lek terkenal akrab karo kono-kono, akrambane tiyang sae-sae sedoyo. Lamun oleh mantu yo tiyang sae-sae. Lamun oleh besan tiyang sae-sae. Lamun anake oleh pekerjaan nggih teko tiyang sing sae-sae. Lamun jenengan loro teng rumah sakit sing ngendangi sapa? Diendangi konco jamaah tahlil yang saya tak? Diendangi konco jamaah manakib yang saya maten? Diendangi konco jamaah khataman Quran saya maten? Saya. Wong loro niki lek sing ngendangi wong podo islami, wong saya bejo lho. Sapa ngerti pas diendangi konco jamaah khataman Quran, diendangi konco jamaah tahlil pas sekarat. Nah krono ketunggonan konco jamaah tahlil ya mesti to wong-wong enek sing maca Yasin gini apa nge? Enek sing maca solawat. Salah siji ustadz nuntun teng kuping Allah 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 monggo yu nyebut la ilaha illallah. Iso ngucap ngono les mati, husnul khotimah, akhir hayatnya ngucap la ilaha illallah. Jajal lho saman randui kumpulan wong api-api. Bendino kumpulane karo makelar blantik. Pas sampean loro ning rumah sakit sing nyambangi sapa? Sing nyambangi ustaz apa blantik? Blantik. Blantik ngerti saman arep mati, ojo kesusu mati sik, cap jempol sik. Iki penting iki komisi iki, ngono-ngono. Nggih. Apa malih nyuwun sewu? Akrapane kali non muslim karo podo islami tukaran, karo podo islami ora serawung lo-loan, muakrape malah karo non muslim. Lha iki nyamari jenengan loro nemen teng budi rahayu mriko, doktere kalungan salib, halo, perawate kalungan salib, ben kamar yo dipasang salib, sing ngendang yo kanca sing padha salipan. Ngerti sampean sekarat ora kira dituntun Allah Allah nggih. Ora kira dituntun la ilaha illallah, malah lek perlu tanganmu diobahne sak durunge mati, monggo bukaji nyebut haleluya. Mari ngono mati. Terus mati piye ngono kuwi?
dong dong. Ayo dijogo imani, dibentengi dengan apa? Sekeliling kita harus orang yang sama-sama muslim, sama-sama tiang sae, syukur bagi sami-sami ahlu sunnah wal jamaah. Dil dilebora. Halo. Nyun sewu. Pados kampus. Mbok yo golek kampus yang dosennya banyak ahlu sunnah wal jamaah. Lamun kampus umum kados Brawijaya, UM Malang, monggo. Tapi mbok yo timbang kos anake dipon dipondokaken di pondok-pondok yang sami-sami ahlu sunnah wal jamaah. Bu, halo. Aman kan wong desa. Tak kandhani karo wong kutho iki. Sebab kula Sumerep sakniki teng kampus-kampus kathah menyebar aliran ateis. Bahaya. Jadi teng Malang ibu lare jilbaban jilbaban ini. Niku teng kafe glosung glosu ya akeh. Ngombe ngeten lho. Tapi jilbaban apa ora rusak ngono kuwi? Halo. Rusak ora? Rusak akeh teng kutho niki mahasiswa nyebar aliran bebas anti kemapaman, ra usah salat bebas. Ngoten niku kathah. Ra perlu manut wong tua, bebas hak asasi sampai ngoten niku wau. Mila ben anake slamet, Bu. Lek kuliah teng Jogja, kali mondok lah teng Krapyak, teng Pandanaran, teng Wahid Hasyim dan yang lain-lain. Nek mondok teng Surabaya, kali mondok teng Bahya Asrori, mondok teng Dresmo, mondok teng pondok iki Ali Mashan Musa. Lek kuliah teng Malang, monggo mawon teng Brawijaya, mondok tengki Mas Duki Mahfud, mergosono Gang 3B, mondok tengki Ninggading, mondok Thariqoh Qadiriyah Naksa Bandiyah, mondok teng Mbah Hasyim Muzadi, Cengger Ayam Al Hikam Langunulu. Wong kang soleh kum kumpulono. Nyapa sih perlu ne mondoi kumpul wong soleh? Nyapa tau perlu ne tahlilan manakipan kui kumpul wong, kumpul wong soleh. Tanduran najan apik winih ni tandur neng alas campur wit-witan ra karu-karuan, lamun iso cukul pangan tikus, nggih. Lamun iso woh pangan manuk ra kira panen. Wong wine apik-apik kok ditandur neng alas, lingkungane rusak enggak karu-karuan. Pengen winih pari kuwi dadi panen tenan, tanduran yang sak kedok rong kedok sak hektar kabeh kuwi padha parine. Sak hektar iki padha parine. Lek ngemes yo penak, lek ngelepi penak, lek matun yo penak, lek ngobat yo penak, lek jaga manuk yo penak, manene yo penak. Pokok lek padha ni penak jagane. Nyapa to sekolah e dadak ning MI? Nyapa to sekolah e kok dadak ning Diniyah? Nyapa to sekolah golek ilmu kok dadak ning Ploso Lirboyo? Niku ibaratnya sawah pari kabeh. Kiai ne bunyai ne Islam kabeh. Gus-guse pengurusé Islam kabeh. Ustad-ustade pengurus pondok Islam kabeh. Sak kelas sak pondok Islam kabeh, kumpulan wani mulid wari sak wali santri kabeh yo Islam. Bocah mondok Lirboyo 10 tahun. Wi 10 tahun kumpul karo wong padha. Mesti titik-titik ketularan saene. Halo. Lek mboten pondok ni para rawuh teng desa mari mok ulang ngaji ning omah.
Neng prapatan wis ketemu jangkrik-jangkrik. Misu-misu itu. Neng omah diwarai boso. Neng prapatan ketemu matamu picek kan ngono to. Wong jenenge ning kampung campur enggak karu-karuan. Lah ngono iki opo iso kasil dadi cah soleh tenan. Yo angel to. Pendidikan hasil campur enggak karu-karuan. Nyun sewu sekolah umum. Kadang sak kelas iki enek kristene wong telu. Sak kelas sing salat cah 8, sing 20 ra salat. Sak kelas ni enek sing nutup aurat, enek sing roke cekak. Ngerti toh? Sekolah umum lho campur-campur. Halo. Wonten nun sewu sing basa, wonten sing tukang misuh, enek ora? Lele anak kita mbendino campur ngono kuwi gek tahun-tahunan dadine putih napa lorek? Putih napa lorek? Ya lorek. Lek pengen putih tenan lebokno sing padha TK muslimat Islam kabeh, ahlu sunnah kabeh, TPQ Islam kabeh, ahlu sunnah kabeh, MI Ma'arif Islam kabeh, ahlu sunnah kabeh, cekap teng mriku pondone Ar-Risalah Lirboyo Islam kabeh, ahlu sunnah kabeh, tamat yo pinter dengan karakter yang jelas, warnane jelas, putih tenan, ngono lho. Apa iki meng wong kang saleh? Wong kang saleh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kula tak cerita tapi aja ditiru. Beberapa kiai ini ki mondokne anake teng pondok kula. Terus kula dendeni. Pondok mriki rapate ana ngajine lho. Kek bocah ning kene turu mawon. Ngliwat, ngliwet mongan. Mangan ngopi-ngopi golek anakmu dadi bodho piye kok mok pondok ning ngono aku. Mboten napa-napa kiai, sing penting pondok kumpul kiai ngono to. Ra ngaji yo ben sing penting kumpul. Tibake sing dipurih niki wong kang saleh kumpulono. Lah tibake ya dadi wong kumpul kiai pengalamane tambah, ilmune tambah, wawasane tambah, akhirnya oleh dipek mantu kiai pisan. Pun nomor tiga, caranipun jaga salat nyuwun sewu. Nyuwun sewu. Salate dipun jagi. Sahabat niki dawuh maraitu sayyan tarkuhu kufrun ghaira salat. Ingsun ora weruh amal ibadah apapun sing lamun ditinggalaken dadi kafir ora enek kecuali salat. Wong ora kajine sik maklum, nyapa yu ra budal kaji. Larang saiki sudah juta luweh. Nyapa ra budal larang, maklum ra? Nyapa ra budal kaji ra gablek duit, maklum. Maklum. Nyapa ra poso lara mah, maklum. Maklum. Nyapa ra zakat, ra panen pangan tikus. Maklum mboten? Maklum. Nyapa ra salat? Piye le jawab? Ora iso. Gelem ra gelem lek salat iki dilakoni. Lapo ra salat? Kula tasik melarat salat ra kudu sugih. Nggih mboten? Nyangopo ra salat? Sangune kurang, salat sangune ra kudu duit. Nyapa ra salat? Sik lara. Alah, salat ra kudu sehat. Mboten saged jumeneng lenggah. Mboten saged lenggah. Napa? Berbaring lek ngeten to. Ora iso berbaring sak iso-isone. Ra iso ubah umi-umi tok. Raiso umi-umi dibatin tok. Raiso batin.
tenan ojo ninggal sholat. Teng hadis riwayat Imam Ahmad ibni Hanbal, Nabi dawuh, farquma bainana wa bainahumus salat, faman tarokaha faqad kafar. Ada riwayat, faman tarokaha jiharon. Batas yang membedakan antarane kita tiang Islam dan tiang kafir niku yang membedakan apa? Salat. Milo sapa sing wani-wani terang-terangan ninggal salat, ya iso dadi kafir. Kula teng Malang, Bu. Teng Dawu, teng Desa Kucur tahun sekitar 2011 tumbas gereja. Kampung niku mbiyen kristene kathah, gedoan kalih godean. Islame namung 30%, kristene 70%. Akhire nyuwun sewu kula sogok karo sembako. Ben wulan kula teri sembako keng pondok. Alhamdulillah mangan sembako keng pondok. Sembako sing wis disuwuk. Wangsul malih mlebu Islam. Dangu-dangu terus tempat ibadahe dipun sade teng kula. Kranten sepi. Yai gerejane kula sade. Nggih kula tumbas mboten kula nyang. Dhuwit minggu ngarep ya. Minggu ngarep oleh dhuwit ora kula ya ora roh. Pokoke kula semayane dhuwit minggu. Alhamdulillah. Nah, mereka-mereka yang dulu Islam katut agama lain, alhamdulillah sakniki pun balik teng Islam. Sebagian kula takoni, nyapa to yu wong penak-penak Islam kok dadak katut wong kok dadak katut wong ora Islam. Rata-rata penyebabnya keluar dari Islam murtad, penyebabnya luru. Wis melarat rasolat. Apa kuwi? Sing garane metu tok Islam lho. Wis melarat. Tak baleni. Wis melarat rasolat. Melarat to fakir kaya ngopo? Lek sregep salat, sregep jamaah, sregep tahlilan. Niku dimingi-mingi ngopo iki gereja menter mawon. Nah, sing akhire nguling tenan kuwi wis ra wis melarat, butuh sembako, ora salat jan katut tenan. Makane Nabi lek dawuh sing wani-wani ninggal salat iso-iso dadi kafir, dan nyatane ngono tenan. Dong muka-muka husnul khotimah dipun jaga salate. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jaga salat niku paling eco jamaah. Paling enak jaga salat jamaah. Syarat rukune mesti genep. Dan nyuwun sewu, jamaah iki ra repot-repot. Kepengin surat dawa, makmum niku cekap maos Fatihah mawon, sing maca surat imam, makmume karin duweh tok to. Mari maca Fatihah waladdallin amin. Ngrungokne imam maca surat, ganjarane padha kok sing maca karo sing ru. Subuh rapal kunut ra masalah wis. Makmum jamaah cukup imam sing maca kunut, makmume kari amin. Ya penak to? Enak berah, penak jamaah apa enak. Mantun sholat pingin wirid karun dungo sing dawa. Rapal wong panjen tukang becak. Tapi lek jenengan dadi makmum, cukup imam sing maca dungo dawa niku, makmum mekarek. Amin amin, jan penak loh. Dari sisi ganjaran, jamaah ping pisan nilai ini podo karo sholat dewe ping pitulikur. Brejan
Masya Allah, nopo malih jamaah teng wulan Ramadan sekali melakukan kewajiban di bulan Ramadan niku dilipatkan 70 kali lipat dibanding amal di luar bulan Ramadan. Ramadan jamaah iki piro ganjarane? Jamaah di bulan Ramadan piro kuwi? 17 ping. Ayo toh. 17 ping. 17 ping 70. Enak mangke. 17 ping 70 kuwi piro? Kok suwe men. 162. Ngono ki lho penake jamaah. Sekali nglakoni ganjaran iso sak mono kae. Kulo sing mangkel jamaah umroh. Wong salat teng Masjidil Haram jamaah. Niki padha karo tikel 100.000. Dibanding jamaah teng Demangan. Jamaah teng Masjid Demangan 17, lek teng Masjidil Haram ping 100.000, 2.700.000, Bu. Sekali berjamaah di Masjidil Haram padha karo salat ning Demangan kene ning omah ra jamaah ping 2.700.000. Akeh apa ora we? Akeh apa ora we? Wis budal umroh gek hotel ya cedhek mangklung ning ngene masjid halamane Masjidil. Muni pilih turun ning kamar ya. Kek nyapon ado-ado budal umroh iki. Aja suudzon Mas ngawur. Mansan. Monggo jamaah dijogo berorawu. Terus kejaba ganjarane akeh. Gampang diterima. Salat piambakan munfarid kok ora diterima, wassalam wis entek kukut. Entek kukut iki. Apa gini? Sholat dewe koradit ini mau bar wis. Ya. Tapi lek jamaah durung bar. Jenengan makmum ra khusyuk, diajak imame khusyuk ya diterima. Moji mobeh, terima siji. Terima kabeh wong jamaah kok. Pangeran nyawangi nyawang kabeh, dinilai kabeh ora siji-siji. Makmum rahusu, dialah imame rahusu. Tapi softnya lurus, rapat, tertib, sae. Mensiarkan sunnah Rasul. Laku ya panggah oleh kan ganjaran. Nunggu-nunggu lo penae. Penae. Jamaah mosok ra gelem. Kulo nate kisinan lo. Muka-muka gak terulang lagi. Angsal tamu saking Mauritania Afrika. Mereka Islami 50%, Kristen 50%. Tapi Muslim senajan didik seregep jamaah. Maghrib full, Isya full, Asar full. Nah mereka ingin berkunjung ke Indonesia, penasaran piye kahanane Muslim Indonesia. Mauritania Muslim 50%, masjid full. Indonesia bayangan mereka rame kur full, luber sampai luber sampai dalan-dalan. Nah bareng teng mriki kecewa. Diungkapakan pertemuan teng kantor NU damel bahasa Inggris yang intinya kami berkunjung ke sini ingin melihat secara langsung bagaimana kehidupan Islam di negara yang mayoritas Islam. Tapi begitu kecewanya kami di negeri kami yang Islamnya 50%, Maghrib full, Isya full, di sini sak sop setengah. Wah kulo kisinan Bu. Tapi yang dasar Marzuki prinsip right or wrong my country, salah bener negoroku dewe tak belani.
Enggak ngono Pak, sampean sing enggak ngerti. Di Indonesia ini ada masjid, ada musola-musola di gang-gang, di RT, di RW. Kenapa duhur enggak full, asar enggak full? Sholat lima waktu itu di musala-musala itu. Tak jawab ngono. Sholat lima waktu neng langgar-langgar, makane masjid temekur sak sop setengah. Lalek Jumatan langgare ra dingge kabeh ning masjid iku lelake full. Oh jadi gitu. Iya. Batinku jan masuk ngawur. Batinku jane ya rada isin. Kula piyambak para rawuh ngraosaken njogo jamaah niki barokah. Dan memang itu yang dijanjikan Kanjeng Nabi teng kitab Ali niku lho Kiai, wasiatul Mustafa, man hafadha 'ala shalawatil khamsi akramahullah bi khamsi khisal. Sinten tiyang ingkang reksa saestu salat gangsal wekdal kanthi jamaah diparingi gangsal kamulyan. Siji yarfa'ullahu anhu dhiqal 'ash. Kok angel ekonomi ini angel nyambut gawe, jan angel nyambut gawe. Kuwi dihapus kali pangeran, diganti dengan murahnya rezeki. Wis kula ngrasakne tenan. Kunci kula sampean tak letakkan lare pondok. Pokok kula enggak ada prinsip salat kudu jamaah. Salat kudu jamaah. Kok wangsul pengajian wis telat maghrib, masjid wis jamaah. Cah pondok si juluru tak celuk, tak kon baleni sholat maneh, barengi kulo berjamaah. Wes pokoknya prinsip kulo sholat kudu jamaah. Alhamdulillah, alhamdulillah, kulo tas panen beras. Tirose tonggo-tonggo pangan tikus, sawah kulo, mboten piye ngono kuwi? Wong liya mlebet teng kedokteran Brawijaya, Bu. Entek pirang tus. Anak kula namung bayar SPP tok, rasah bayar uang gedung. Peh jan. Jos gandos. Niki wisuda kedokteran. Lulus rata-rata koncone nilaine namung swidak loro. Putra kula 82. Lho ngono iki lho barokahe njogo. Barokahe njogo jamaah. Adike teng Brawijaya tasik koas dereng dadi dokter. Adike teng Brawijaya malih hafidhah apal Quran nilaine A kabeh. Piye ngono kuwi? Barokahe ja. Barokahe jamaah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sumer Papua, Bu. Kula ngaji teng Merauke. Karep kula ndamel bahasa Indonesia. Dadak ditegor kali jamaah Jawi mawon Kiai. Lho piye iki? Neng Merauke kok njaluk Jawa. Niki tiyang ngeni Kiai. Ngeni ndi? Militer toh? Biasa ngeni rojok melarat apa suge-suge? Rojok soro apa rojok penak? Banyu murah isolep sinandur pari apa rojok kangelan? Halo? Jaman sakmono sego putih apa sego ampok apa diwul? Ngene toh? Bayangan elek ngeni ngene toh? Oh, tapi teng mereka suge-suge, Bu. Wong ngeni men. Kuncine zuhur niki kula ngimami. Subuh kula imami sak ngajini teng Papua niki. Wong pira? Wong 300, Bu. Jamaah subuh. Bejan wis persis Masjid At-Taqwa. Amin ngono lho. Rezekine dikae lancar.
sak lingkungan ini kompak, sak yek, sak ikoproyo kompak sergep berjamaah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kula supe jeneng ustaz tukang mulang ngaji nggih cah Blitar dicepaki sawah 2 hektar wi malah ra digarap. Pilih njogo jamaah, njogo masjid mulang ngaji. Mantun ngisa, mantun mucal fatul qorib napa-napa. Niki tibake teng rawa-rawa njegokne pancing. Berarti njegok ora men. Pancing wis diwe cacing lho napa percil. Dincepne teng galengan sekitar 50 palesan. Isuk bakdo nyemaki Quran. Diendangi, wah kadang oleh kutuk 4, 5, 6 mujair nilan itu 3, 4 kek boboti kutuk 2,5 kilo. Lah 5 pirang kilo kuwi. Regane sak kilo 50.000. Sugih apa enggak melarat ini? Sugih apa enggak melarat ini? Ngono kilo lek gelem jaga jamaah. Jadi lek ningali tiang Mekah sing dodol siwak enten Bu. Dodol siwak mekur sak jadah didik ditumpuk. Ora mbejaji. Kula tumbas 3 gendel regane 30 rial. Duit kula 100-an susuk 70. Kula kinten bakul muni ra iso nyusuki. Kula kinten duwe ra cukup damel nyusui. Lha tibake nyusui kula mendhet king kesak-kesak. Mentol-mentol, Bu. Gek duwe realan, kuwi lek dirupiahne 20 juta luwe lho. Pikir kula, wah, neng kene atase bakul siwak sakmene duwike jutaan. Nah, teng Malang iki dosane utange akeh ta? Teng mriki dos pundi? Kepala sekolah negeri utang ning koperasi ya akeh. Ning kene ya ngono. DPR utange akeh padha. Nyang apa wong kono atase bakul siwake duweke mentol-mentol. Lah ning kene bayarane gedhe utange kok akeh. Ternyata Bu, begitu krungu azan dodolani langsung ditelangkepne direngkesi tinggal jamaah bubar jamaah dodolan malih mireng adzan malih jamaah malih langsung monggo tiang Demangan muka-muka sakit ngoten niku. Amin Allahumma napa niku wau jogo jamaah, jogo sholat, otomatis imannya terjaga. Emak kula Bu, Ibu Siti Zainab, kapundut kira-kira 2 tahun yang lalu. Sedoni pun datang rumah sakit Suhada. Emak kula masya Allah Bu, kali sholatin jogo saya, jogo teman. Kali sesucin jogo teman. Kalian rutin istiqomah maos Quran. Lha niki husnul khotimah sak pol-pole. Biasane tandane wong rapate husnul khotimah sekarate loro to. Mancal-mancal. Pedote nyowo loro, Bu. Rambut waras nih dicatem dijebol loro banget kuku waras nih gak hitang dicepot loro banget nah kuku manggeneng jopo dipeksa dicepot loro rambut sik waras dipeksa dijebol loro apa maneh nyawa ini menyatu dengan darah daging dipeksa dipetot ya loro
ra percaya mati ya wis. Loro banget. Biyen Kanjeng Nabi badhe sedo, malaikat Izrail di stop, stop, stop. Nabi kok mboten purun sedo timbali pangeran, purun ae. Kok mboten purun cek lorone. Kok loro men? Dawuh malaikat Izrail, "Liki sing paling enteng." Lho sing paling enteng rasane kaya ngene. Sing nemen piye? Ngelek kula medhot nyawane tiyang sing nemen jahate. Kados tiyang narik teko carang saking barongan ori ora. Makane lek njenengan ningali sapi dibeleh wedhus berok dibeleh ra mati-mati to. Halo. Beberapa orang non muslim ini mati sekarat tambah lebone kamar dikunci sing urip ra mentolo nyawang glubuk. Nah wong Islam njogo salat atine api njogo ngibadah wis mlumah ning kene Allah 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 ngono tok lho akeh perang ngene kata bejo lho bejo digawe husnul mak kula sedo ni anak-anak mantu sing nunggoi niki raruh lek mak tibake sampun sedo saking aluse metune nyawa mboten nyendat blas mboten wis ambekan moro-moro ilang. Loh, mak pun sedok ngene moro. Lah ngono kuwi lho njogo jam. Tak baleni, njogo jam. Pengen nggih? Pengen nggih? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nomor sekawan. Caranipun njogo iman para rawuh. Nyun sewu. Nyambut gawe ngatos-ngatos. Sugih-sugiyo sing penting halal. Pengen dagangan laris monggo tapi rasah ning Gunung Kawi. Selawat mawon, Bun. Gusti Allah niki dawuh. Sopo wonge penduduk kampung bertakwa kepada Allah, saya limpahkan kepada mereka berkah dari langit maupun dari bumi. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim napa alaihim barakatim minas samai wal ard. Pokok bertakwa lancar mas. Kek pengen sugih nyapa to ning Gunung Kawi, kek tawaf ning Widewandaru ni. Mupeng-mupeng oleh anak godong ceplok berarti kasil go mulih dimeloki ya ora gek ngene ya mentolo lho anake mbarep dadi lebon apa tumbal kene arek dadi lebon iki mentolo lho niki piye aja ngono lah pengen sugih sugiyo tapi dengan cara yang enggak menyalahi syariat halalan thayyiban. Naker beres, nimbang beres, ngukur karo meteran yo beres, kualitas barang lek cacat yo kandakno cacat kawe nek asli yo monggo dikandakne asli ampun diapus-apus di poro rawuh dodol rambutan lek pancen duduk binjai Blitar yo aja diunekne ditulisi Binjai Blitar ngapusi tulisane binjai tibake rapi ah apa rapi ah enek ora rapi ah tulisane binjai tibake bulus ngapusi ora dodol pelem tulisane masak pohon tibake karbitan ngapusi lho sing jujur sing amanah titik barokah kata yo Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.
Kula niki para rawuh meneng-meneng niki ya dodolan. Tapi sing nglampahaken putra. Dodol minyak ngoten niku. Sedina saged nyadi sekitar 100 dus. Nggih sekedhik-sekedhik sak dus namung mbati sekitar 7000. Akeh apa titik ngene. Oh titik-titik lemintu. Alhamdulillah barokah. Sak semester ngeten ibu sakit ngedalakan yotro ibu ni lari-lari sekitar 130 juta damel bantu SPP lari-lari sing kirang mampu lho sugih orang ini saben wulan sakit sembako sekitar kali 20 juta rutin ben. Sugih orang sugih sak niki pun enten yotro ngempal sekitar 600-an juta badhe kula damel bongkar masjid. Sugih ora? Sugih, sugih pol wis. Halo. Kuncine napa? Njogo jamaah plus nyambut gawe sing jujur. Insyaallah barokah. Mobil sewai. Mercy anyar kinyis-kinyis. Tapi bensinnya campur peceren. Mogok nopo gak melaku. Montor apik bu, bensinnya campur uyuh. Mogok apa melaku? Ya mogok. Wong dadi ustad, mocone fasih lek ndonga. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan saliha wah dan fase tapi tas mangan duit pilkada ibarat mobil api-api bensin campur peceren lancar apa macet macet enek wakrah tukang pijet bayi ratau mangan duit pilkada wong rakyat biasa ratau nyogok-nyogok wong biasa nedone rezekine halalan toyiba wakrah sing mocone rafaseh blas niki lo nyuwuk bayi waras karo dipijeti bismillahirrahmanirrahim bener tak? Wakrah lo bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad na tombo teko loro lunga ngono iki lho waras ustate sing Allahumma isfi fulan anta syafi shifaan la yughadiru saqaman wah jan kaya iya iya lek tibake mari kelebon uyuh kelebon panganan sing boten halal ya ora mandi blas halo Gusti Allah dawuh dalam hadis qudsi ya bena adam atib tu'mataka tustajab da'watuka hei anak adam mangano sing halal dongamu mesti diijabahi Gusti Allah pun niki mawon mboten usah dawa-dawa muka-muka sampai mati tetap iman husnul khotimah jaga imane siji ojo adoh-adoh saking kiai nomor loro nderek jamaah-jamaah wong kang soleh kumpulono langen ten ta nomor 3 njogo salat utamanya berjamaah nomor sekawan iki mau lho nedone nginume kudu halalan thayyibah sak derenge kula mandhap kula pesen kampung lingkungan mriki niku ngilmune Mbah Yasin Yusuf ini apa nggih masyarakat kene mbuh iso ngaji mbuh ora mbuh iso dalil mbuh ora aja beda karo Mbah Yasin wonten mawon
Nyapa wiritan biyen Mbah Yasin yo wiritan. Ngono ae wis. Nyapa kunut subuh biyen Mbah Yasin yo kunut subuh. Nyapa tibaan biyen Mbah Yasin yo tibaan. Ngono ae wis. Dalile diraruh. Aku melo Mbah Yasin. Nyapa dadak traweh 20. Piye jawab e? Biyen Mbah Yasin traweh yo 20. Nyapa malam Jumat tahlilan? Biyen jawab e? Biyen Mbah Yasin yo tahlilan ngono ae wis. Nyapa melo NU? Biyen Mbah Yasin yo melo NU. Nah, Mbah Yasin iku ngilmune antawisipun saking dawuhan Kota Blitar. Halo Mbah Zaid. Retos nggih. Mbah Zaid iki apa iki Halim sing sedo 2 tahun yang lalu. Mbah Zaid iku ngilmune saking Mbah Syafi'i. Mbah Syafi'i, Mbah Wahab, apa Mbah Ye Muhsin, Mbah Sakur, Mbah Abdul Ghani, Mbah Yud Kulo, niku priantun-priantun alim-alim, tiang sepue asmanipun Mbah Abu Hasan. Sing omae sakniki didamel Pondok Tahfidz Quran rumien Pak Afazien niku. Mbah Abu Hasan, tiang sepue Mbah Abu Hasan jenenge Mbah Syafi'i. Makame teng Masjid Agung Kota Blitar alun-alun niku. Halo. Nah, Mbah Syafi'i niku keng pundi? Mbah Syafi'i niku saking Kesultanan Banten. Kranten piyambake saking Kesultanan Banten. Insyaallah tasik cecak durune Mbah Sultan Hasanuddin. Dong. Mbah Sultan Hasanuddin niku putra saking Mbah Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati. Kula perlu ngurut ngeten iki ben jenengan ngerti ngilmune Mbah Yasin Yusuf niku saking Mbah Sunan Gunung Jati, salah suwijine wali songo alim pol karomah pol, mewarisi ilmu dan akhlaknya Kanjeng Nabi, dan karena dia juga keturunan Nabi, Mbah Syarif Hidayatullah bukan hanya mewarisi ilmu Nabi, lebih dari itu juga mewarisi darahnya Kanjeng Nabi. Manut ngilmu Mbah Yasin berarti manut ngilmu Mbah Syarif Hidayatullah sing mewarisi ilmu dan darahnya Nabi. Kulo kok yakin bener to? Nggih. Kulo yo kok yakin selamat. Milo kulo suwun tiyang mriki rasah melok sing reno-reno. Halo. Lamun ning Malang Brawijaya ana ustaz macem-macem. Ustazmu kuwi kalah karo Mbah Yasin. Lamun enek cah kene kuliah neng Jogja, ketemu Ustaz reno-reno, yakinlah Ustazmu kuwi kalah karo Mbah Yasin. Wong biyen Mbah Yasin kadang lek ceramah teng Malang, nyuhun sewu. Napa mati listrik napa-napa niku swanteni tasik. Krungu niku Mbah Yasin. Artinya ada karomah. Gusmi yang terkenal kewaliannya, kepengin teng lingkungan makamnya niku ada 40 wali yang dimakamkan di situ. Lah Mbah Yasin termasuk sing disuwun kali Gusmi dimakamkan teng mriku. Berarti nurut manahipun Gusmi, Mbah Yasin Yusuf niku termasuk waliyun min auliyaillah. Sekali lagi, wong demangan ojo. Ojo kakean pola pun. Nyapa kunut nderek Mbah Yasin. Nyapa traweh 20 nderek Mbah Yasin. Ngoten nggih?
Nah, kula bocori titik-titik benku mamang kunut kunut subuh niku dalile Sahih Bukhari nomor 1001. Clear? Lek tahiyat ngene tok illallah ra usah diubah-ubahne. Niku Sahih Muslim juz 1408. Nek Fatihah damel bismillah banter Bukhari 3451. Iftitah kabirau walhamdulillahi kasiro Sahih Muslim 630. Mantun salat wiridan, aja menengae wiridan diwaca banter niku Fathul Bari riwayat Imam Bukhari sahih juz 2 halaman 324. Bubar jamaah salaman-salaman teng ulama sungkem seperti sahabat teng nabi juga sungkem itu Bukhari 4377. Lalu donga dilagok-lagokne oleh, donga disair-sairne oleh, jenenge pujian to. Allahumma antas wa minkas salam wa ilaika. Enek orang ngene. Donga dilagokne niku dalile Bukhari 3837. Yang di situ Nabi ndonga dilagok-lagokne. Bukhari 2837. Terbangan ngene iki oleh dalile Sahih Bukhari 4001. Halo. 4001. Haul ngenteni oleh menghauli Mbah Yasin. Nabi juga menghauli Siti Khadijah belehne wedhus. Niki Sahih Muslim juz 2 halaman 370. Dong. Dong. Utawi setahun pisan diziarahi ning makame kados TNI Polri setahun pisan teng taman makam pahlawan diziarahi Nabi yang ngono kuwi. Setahun pisan ziarah teng suhada perang Uhud. Niku Sarfus Sudur halaman 92 riwayat Baihaqi riwayat Imam Ahmad bin Hambal. Ziarah karo nggawa godhong-godhong kembang Nabi ya ziarah nggawa godhong kurma teleh dhuwur kuburan dengan maksud ben mayite enteng sik sane. Niku Bukhari 209. Niki sekelumit bukti ajarane Mbah Yasin Yusuf mboten salah sedaya berdasarkan hadis sahih. Aja mamang ya. Tak kampleng mamang. Kampleng karo berkat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kana umatu ya kana sana. Surah baladina an'amta alaihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ihdina fi man hadain wa afina fi man afain wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tain wa qina sharra ma qadain. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minin yawma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina عذاب النار ودخلنا الجنة مع البرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين آمين. Ambon supe yang longgar yang punya kendaraan tanggal 7 Februari rame-rame NU satu abad teng Gelora Delta Sido Arjo. Sing ra iso budal tahlilan ning omah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad.